Lho ki sumpah, yo katresnane antarane bapak karo anake ngono kuwi. Mergo suwi ra ketemu, suwi ra video call sok-sok kangen. Kowe ora tau ngempekne aku kan? Nggih nate, Pak. Piye pas piye ngempekne aku pas piye? Pas jenengan dalang ngoten to, Pak. Terus kula nyinden ngoten sampai ngimpi ngono kuwi lho, Pak. Aku kuwi kangen lho, Pak, kan. Aku dadi bukae si Pak Dalang tak penging sare ben ra ngimpi. Lah lerenku kapan kok iso ora turu lho. Ora turu ya malah kesehatane piye lak ngono. Timbang ngimpine bikin sakit hati. Tur bareng sampean saya dewasa, saya gedhe no. Sampeyan lak asline trah kok Klaten to? Nggih, Pak. Lah lek diturut aku ya trah Klaten. Nggih, Pak. Cara silahe ora bapak kok ora anak. Ning nek Klaten kono, aku karo sampean kaya kakang karo wadi. Ha iku ya ora kuwi. Dadi kaya sak barakan ngono lho, mung kakek 2 tahun 3 tahun ngono. Iku saestu to. Iku ora terah Klaten. Lah piye? Terahe ngono. Ngono kuwi. Syukur saiki jenengmu melejit, saiki dadi Amin. Sinden penyanyi viral ning nyatane karo wong tuwa isih tresna, isih gemati kaya ngono ya. Pangestune, Pak. Aja lali karo wong tuwa. Bar iki poso terus bodho to. Nggih, Pak. Ya paling ora engko tak kirimi rekening aku yo transferen ngono. Lho. Ngono ya. Lho, Pak, yo kualik. Lah ngopo? Lah kula sing anake jenengan tirose. Lho, Ya kudune sebagai bapak itu toh menyangoni anaknya. Bukan anaknya yang menyangoni bapaknya. Lagi iki aku krungu tembung kok menyangoni lho. Maksudnya ki maringi hadiah ngono lho, Pak. Bebungah. Lek aku nyangoni dhuwit nang ngene iki kan. Kuwi padha karo Yai Segara. Nah, ning luwih becik aku ndonga mangestoni marang bocah iki men sehat lahir batin, tetep eksis anggene ngibarke bendera seni tradisi di Nusantara yang kita. Lah ngono kuwi kan. Terus mbah nuwun nggih Pak, mugi-mugi jenengan nggih sehat selamat wilujeng nggih Pak. Amin. Awet leh momong anak putune. Jangkrik aku ketok tuwek no malian iso putu barang iki lho. ora tegese ki anak iki ndongake. Sansaya suwe ra ya duwe putu to. Ya, amin amin ya rabbal alamin.